Nggih menika nuwun inggih Mbak Yovika Listia Risma Kang Mijil saka Kadipaten Ngawi. Wah ya Ngawi ramah. Ya, sepati coba kaya metrot. Yo! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mas Dalang. Wilujeng dalu Mbak Yovika. Inggih wilujeng dalu Mas. Alhamdulillah dereng ngantuk to? Alhamdulillah dereng menika tesik Padang. Padang Jinglang. Wingi tak delok ning Blitar kok wis ning rekamane kok wis gara-gara teklak-tekluk merem ae wis. Boten nikop donga Mas. Donga. Ndonga karo teklak-tekluk. Ini sowan ana ing ya kuwi dusune Jatisari. Nggih. Dusune Jatisari, desane Jatipu Punggur. Nah, kecamatane Lengkong, kabupatene Nganjuk. Alhamdulillah. Salam-salam dulu wong ayu. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek dedonga nggih, Mas. Kanggo dusun Jatisari. Jatisari. Mugi-mugi dadosa desa ingkang ayem, tentrem, janjem purmana. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak, ora roboh malah bako, ora wutah malah wutuh. Nggih. Amin. Amin. Aja kami srontol nduk. Nggih, ngapunten. Iya. Nggih, kalih anu Mas. Apa kuwi? Kagem nderek dedonga kagem masyarakat Desa Jatipunggur menika. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, berkah melimpah turah-turah, bisa kanggo sekolah, kanggo bisa tuku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten Mekah lan Madinah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Dusune Jatisari. Dusune Jatisari. Nek desane ibu kepala desa itu Jatipunggur. Oke. Yang nyerahkan wayang tadi sore. Wong mau sampean takon ngoncekino iso ora? Insyaallah saged Mas. Aja ning dusune, nek iso sak desane pisan. Jatipunggur desane. Jatipunggur nggih Mas. Kuwi umpama mbok oncekino per huruf utawa per suku kata. Jatipunggur menika kan terdiri dari 4 suku kata. 4 suku kata. Jatipunggur. Kuwi umpama takon ngartene iso ora? Insyaallah Mas. Tenan lho ya. Nggih. Aja bleset lho ya. Insyaallah mboten. Alhamdulillah. Suku pertama Nduk, Ja menika jalin silaturahmi antar warganipun. Jalin silaturahmi antar warganipun. Lupakan perbedaan, utamakan kebersamaan. Persatuan dan kesatuan. Kuwi Ja, Nduk. Upama Ja wis nyambung ti menika tingkatkan persatuan dan kesatuan, Mas. Maknane tingkatkan persatuan dan kesatuan? Maknanipun menika para warga Desa Jatipunggur menika tansah guyub rukun. Guyub rukun. Bedaning agama ora dadi gendro. Bedaning panemu ora dadi padu. Bedaning pilihan ora gontok-gontokan. Witi. Berarti terus punyusul. Iki nek nyinau seminggu lho Mas. Sewengi. Pu menika puji syukur kunjuk dateng Gusti Allah kang murbeng dumadi. Tansah ditindakaken dateng dening masyarakat Jatipunggur. Terus bar punggur terakhir. Nah, nggur iki sing paling penting, Mas. Kok paling penting? Nggur iki apa artine, Nduk? Nggur nanggap dalang akbar setahun pisan ora dibaleni. Rugi wong. Oh iya. Rugi ya? Nggih rugi napa nggih ngoten apa, Bu? Nggih. Tahun ngajeng dibaleni mulai nggih, Bu. Mengkene enten ping 7 ping 10 bonus dalange, Bu.
Dalange tinggal mriki Mas. Nek ping 10 iki tak anu no, iki sumpahku no. Nggih pripun? Khusus warga masyarakat Jatisari lho ya. Nggih. Dusun-dusun Jatisari sok tak gratisi. Wayangan 1 kali, nek wis genep nanggap ping 100. Ping 100 sudah nih ya. Suwene. Wis buyut luar biasa. Iki mau banyak permintaan. Nggih. Neng aku kepengin Mbak Yovika nembang sendiri dulu. Kula. Ayo no. Nganggo bawa ya wong ayu. Kula. Ayo no. Pelok barang. Samu barange. Ayo. Wah, luar biasa. Napa Mas? Pelok barangnya napa? Iso dadi ati engko tibake kelinci ucul ya iso. Dangdute engko kelinci ucul. Oh, di medel ngoten. Medle kok medel. Nggih, lho. Heeh. Ya jal, karben sumaramu pamerno warga masyarakat Jatisari. Heeh. Sumerambahe warga desa Jatipunggur. Heeh. Jenengan pun ping pinten Mas nomor iki Mas? Sak jek jumblek ya lagi pisan iki. Oh, nembe pisan iki. Lagi pisan iki. Bawa. Yuk. Tak selingi maca WA ya, Nduk. Mangga. Sugeng dalu Mas Akbar, kula Bapak Oka Wibowo saking kata-kata Amsterdam, Belanda. Oh iya. Menika wonten arek wes alaku Kartanyana medhot janji. Ayo, nyuwun swantenipun Mbak Yovika sareng-sareng duet kalian Mbak Birgita. Ayo, menika kagem sutresna dalang Mas Akbar. Kula ngaturaken sugeng hamirsani wonten tali asih lestarirah budayaku matur nuwun. Pak Oka Wibowo Belanda. Oke. Ayo, engko dipinangkani. Ayo, Yuk. Hamung ngati pawi Umurmu kuwi pira to, Nduk, jane? Kula Ayo no. 24. 24. Karirmu masih panjang lho ya. Nggih. Heeh, aja kesusu mikir rabi dhisik. Mboten. Apa meneh pacaran. Mergo umur sak sampean kuwi ibaratnya kembang lagi mekrok-mekroke. Ah, kuwi akeh bebek sing padha arep pengin ngobok-ngobok. Dadi padha sing ati-ati. Sing penting diprioritaskan karirnya dulu ya. Nggih, Aja pacaran. Mboten. Kula niku nek ditameti tiyang kakung ngoten niku lah ndruwedheke ra karuan lho Mas. Ngono ya, anggere takoni wong lanang ngono ya. Nggih. Iya, aja pacaran sik lho ya. Mboten. Aja mikir rabi sik lho ya. Derek. Heeh, perbanyak pengalaman. Nggih. Lah ngono seneng Nggih, aku. ngendikane para sepuh ngoten niku lah jodoh niku lah cerminan diri sendiri to Mas. Heeh. Siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya kuwi kaasta Gusti kang murbeng dumadi. Nggih leres. Ayo, Nggih, ngoten niku. lanjut. Luput pisan kena pisan Heeh. yen gampang luweh gampang Sik, Nduk, rada rene, Nduk, jajal tak sawange. Tanganmu ndelok tanganmu.
Kok mbok idoni, Mas? Ora, tanganmu delok tak ramale nasibmu. Pripun? Sik, nek anu nek bener-benerno nek kleru-klerokno ya. Ya. Omahmu madhep ngidul to ki? Betul. Betul. Iki ngarepe omahmu enek wit nangka. Nggih. Betul. Iki Nggih. betul. Iki nah iki sok anu tok. Iki ke depan iki anu kowe bakal menghadapi masalah yang besar. Wih, apa kuwi? Ya wis pokoke besar sekali. Ben kowe iso luar saka penandang, ben iso terhindar dari suatu masalah. Iki solusine cuma satu. Pripun iku? Kowe kudu gelem dirabi karo dalang. Dadi iki kudu ngene. Iki garis uripmu kudu ngene iki. Ya. Kok kaya dukun ae. Kok tak trawangi siji kabeh kok. Kamu kok dalang iki biasanya bojone akeh lho, Mas. Woi, itu kan cuma image. Tapi tergantung dalangnya atau personalnya masing-masing. Apa ngerti to? Warga masyarakat Jatisari. Apa tahu krungu kabar mbok menawa dalang Akbar kuwi nakal karo wong wedok apa tahu krungu? Nate mboten, Bu. Pak. Nate ya lho, Mas. Ya bener nek ngono. Lanjut. Yen hangel Terakhir tan kenoti numbas harta langsung buka celuk. Ayo, dadi-dadi engko tibake ana ing kelinci ucul ndangdute. Ayo, monggo Mbak Yovika. Ayo. sing kaya ngapa Bacotke, Nduk. Yuk. Rindu